Iki lho yu tradisine ning nggonku bancaan kupat sayur ning malam nipsu Saban nek ning nggonku nek ngarani beratan yu sebelumnya sasi poso. Bancaan iki berkatani sine kupat ambek lepet ambek jangan. Bar ngono terus ditandukno ning langgar terus dipangan bareng-bareng karo wong lanang-lanang kadang yo diko mulih piring yu. Nah, karena kupat iki pakanan favorite keluarga dadi masa ribet aku tetep gawe dhewe yo yu. Nah, pertama iki ono beras ketan aku gawe seprapat ae karena Pak Su gak makan ketan. Dadi aku gawene saithik ae jagane kundangan ambek tak pangan dhewe. Urunge digawe beras ketan iki diumbah sampai resik, bar ngono dikei banyu terus direndam. Nah, terus gawe kupate aku gawe 1 kilo. Iki yo diumbah sampai resik berase terus dikum neh. Kume cukup 30 menit utawa setengah jam ya yo karena iki beras pulen dadi ngono ku ya wis pulen banget nggo kupate hasile. Nah, nek wis ngene iki terus dikum. Karo ngenteni beras dikum mang tak siapno sik klopone iki gawe lepet yo aku gawe klopo seprapat sing rada enom terus diparut. Sing pertama iki tak gawe lepete sik ya yu, siapno ada terus didekek beras ketane sing wis dikomang, bar ngono lebokno parutan klopone terus dikei uyah setengah sendok teh yu, terus diudek-udek sampai rata ben uyahe mang nyampur kabeh karo klopone. Bar ngono terus dibungkus, cukup godhong gedang dilapisi loro ben gak gampang suwek ya yu. Iki diisi 3 sendok iku wis akeh terus ditetel-tetel. Empit godhonge kaya ning video ngene iki yo terus ditaleni nganggo rafia. Nek jaman mbokku ndek biyen aline gak nganggo rafia yo, tapi nganggo pandan ri sing dienggo kloso iku lho yo, tapi saiki wis jarang ditemui dadine yo nganggo rafia. Nah, terus ditaleni sampai rapet ngene iki. Aku gawe beras seprapat iki dadine 6 ngene iki yo, sing 3 tak buntel godhong gedang, sing 3 tak buntel godhong klopo dadine kaya buntut sapi. Terus tak lanjut ngiseni kupate. Kupate iki tak gawe saurunge. Nah, diseni ngene iki sekitar 3 sendok makan, pokoknya separone bungkus kupate aja sampai luwih yo kok dadine atos kok kupate. Nah, nek lek ngiseni wis bar kabeh karek ditaleni ngene iki yo dadi kok nggodhoke gampang, nek mateng karek ngangkat. Iki mang beras 1 kilo dadi kupat sekitar 12 siji. Karo lontong 4 iji cilik-cilik yo, cuman sayang iki mang lontonge gak kerikut. Nah, nek wis bar kabeh lenaleni ngene iki siap digodhog. Pas ngiseni kupate mang lho yo, aku karo nggodhog banyu. Dadi pas kupate dadi ditata ning adah panci sing gedhe ngene iki, dilebono pisan alu-alune. Dengan pas banyu godhoganku mop, kupate wis dadi kabeh. Karek ngesokno ning kupate terus digodhogno sampai umop. Bar ngono ditutup, iki digodhog sampai 2,5 jam yo. Aja lali banyune diwantoni nak pentek. Nah, nek wis 2,5 jam berarti kupate wis mateng. Bar ngono kupate diangkat terus didekek ning sarangan ngene iki utawa digantung ning paku sampai atos yo yu.